Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila ada 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan patungan. Kalau yang namanya patungan masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia alhamdulillah. Nah berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau Maulidul Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaikat. Kulo lu sering dilapuri kalian kanca angkatan kulo. Gus jenengan nyai kok kuwi dhewe kok tadi masalah. Lah piye kok masalah? Misalnya orang sing rasa seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ora masalah blas aku. Yo biasa mawon. Makom kula kok sedikit bener, kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira, jadi ora masalah. Dalam paham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi halawata munajati dari pengira. Hadis qudsi. Anzi ayan to jabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat ya pengen. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Dzaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kalau pulang mulang jenengan lho ra enak mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sajame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno piro ora pantes. Nah ngono nak ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Santri kan wani mati. Nah masih sama wani mati demi dosane. Ngeluh pisah. Dibojo ayu ngeluh ra enak dibojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok dibojo elek ra enak dibojo. Nah ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabina sati. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok kuwi dhewe kok ora masalah. Lah piye kok masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok sedikit bener, kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, jadi ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan sebelum wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Nek kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim, aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora ada dhuwit malah meneng ae. Tapi kula nu syukur. Buwe dhewe kula yen kuwi. Kula teman kula mati lebih swarga, kula mbek pangeran lu senyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni napa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Kita kok karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngargane aku jare pangeran. Karena ngandano amal. Ning wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, pangeran divonis neraka. Barang divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka mlengak. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga.
keyakinan kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nanti sakniki nggih nggih pede. Jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan. Kula nyai ning Yogya, ngomponane sultan bareng do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati PT cara kula. Bupati pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmu napa? Dalam kitab-kitab begitu itu banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah itu kecewa gitu. Kecewa, pangeran sing disangka udah sesadis itu. Ma'adun nubika ya Allah ila khairan. Saya tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, "Lho nganti ngono asal muslim?" Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho. Wong nak tiri marai wae kata iku wedi, pasti iku sungkan sampe jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan sampe jenengan. Pengen bersuara. Anak idagoni napa? Sampai Abu bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti bersuara. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna napa? Billah. Jageman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari begini baca Bismillahirrahmanirrahim. Nah ngono ki Qur'ane ganti ya Bismillah itu ikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santi-santi sing kelung tak dik. Lah nek kowe model nyai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane Bismillah ganti Bismillah ikop, Bismillah sari ilhi hisab. Nah, kalau sering itu takut. Nah, dina perawat disalah. Ya orang perawat biasa. Wah, salah buat pangeran ben nyepuro. Kawan dan cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan gula berarti hikam nih bodoh ini. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali mosok dungo yo besik duit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Duit. Njaluk dunya. Lindungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng jawabe pengenan nganti. Lah nek ngono sifat gofur ku ora nganggur. Anane sifatnya pura mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat gofur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pengenan fa'aina adzau ghufrani itu sifat gofur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut. Pengiran kalau Hitler nak salah sidik nyiksa, nak salah sidik nendang pun kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takut karena menghormati posisinya pengiran, bukan karena kita takut pengiran kecangkeman. Senangnya kok KPK sidik-sidik di audit, enggak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena meregani posisi Tuhan. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kula niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu Bang. Kula nu anggere ape ngeluh utawa ya ape maksiat tak wedeni nang Muslim. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada kitabul iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ngeten, nak dalu. Ini berpak-berpuk piyambak, tapi kalau setuju mboten. Jadi ini orang wiridan mboten, mara gunung. Boleh waktu sing gede. Jadi tenan iki mboten mboten biyen. Kadang-kadang sing watek omongan berpak-berpuk, tapi wali deh. Jadi wali mergo berpak-berpuk.
Aku lalu agar tangi tengah apa tuh gak ngopi, gitu kok kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya agar paling gak ngopi, kalau jarang dajit gak ngopi, ya asik buat pengiran. Badan itu ya sholat tak kadare bener. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istinas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek waktu sing terus macet. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Ndi enak dadi raja. Dekne ku jangkal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, di mungkin bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi gede cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah kanjeng Nabi, "Dzaqatu mal iman man radiya bil robba." Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda yakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman gitu kan. Radiya billahi napa? Rabb. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan nyaman dengan Tuhan. Sebab itu dengan surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil. Orang yang takut posisi Tuhan. Sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa 'anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Lha harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing bapak plepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi rojo kan asike mgo-lungguh ning kursi dhuwur liyane ning ngisor. Karena ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi yo dielmoni disyariati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi rojo iso mlepuk kursine dhuwur iso didik. Lah ngono kok ora iso munggah gunung terus didik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane rojo edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya kan, tapi tidak didik-dikan kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari Al-Majrun Fillah atau ning kitab tadi jangan jaga. Dia sudah ketarik sama pangeran Majidubin. Karena kalau sama edan daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya, aduh edan nek mati diri sen. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah kesana. Ndak usah sampai munggah gunung pelepak-plepuk wonten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah adekne tapi wong duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi ku ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha misale bojone papat paling dirasakno ya sitok. Ya padha kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang wis lupakan ya sak pi sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat wong ana sak itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Saat ini penyakitnya mulai kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Gua sering nonton tamu Rian sering kalau jadi tamu ini menkapok kita amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu
Gus kalau jadi kayak komen suntuk terus perkara ekonomi, perkara pengaruh gitu. Manjan ngalim orang tutup, ya tak mau aja. Maksudnya sih, ya gue orang imani radhiyallahu anhu maradhuan ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji orang tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas udah. Nah, misalnya orang sing ngeluh, pulau niku Gus urip pulau lara kabeh ora tau tidur. Mesti ra tidur kowe tok. Ora tidur ya pirang? Pirang. Mari duit penting di pangeran. Nah, yang penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal tidur ya biasa. Ya ora tidur ya golek tapi rasa ngeluh. Ya biasa saja. Masalah itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama ndelok teng manake. Kaya apa mlebu Isabil Qadir. Sampai wonten bab khusus gawe Isabil Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Pati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrul bila sahil ana narwahimu. Nanti plebok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrul bila sahil. Asurah Husain al-Khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadi. Husain al-Khalas itu ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode aku. Terus periode aku tak selamat. Oh, bicara puas, mlebu aja terus no. Wa analikul iman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku biadi kulama asroh hajan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi. Apa mereka secara real si Abdul Qadir itu begitu ya enggak, itu omongannya wong isek. Artinya si Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Dia berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji kan pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya bergem metode ini kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah anak manusia itu udah ono bare. Ini bener ciptane Luqman Hakim. Jom, Luqman Hakim ngandani anake yang mesti tok sing paling populer. Jom nek nyat ngamal apik ya, apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi apa ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Barang jarang dituntun anake, wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nut. Anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Saiki tintekno numpak wong loro. Jadi jarang sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jarang sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak dia kiai intak dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Ora ada bare itu. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah. Mau di kiai ini kiai klunak kluno khusuk dari kurang nopo wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi kuar ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan kuat sampai wong ngeluh itu. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisarri du'aahu bil khairi. Senengane ning ngono. Sakniki mboten saged putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni nyia-nyia. Geneman mbok sing apik. Kowe nek ora usah kowe ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah tangga Gus sudah dicapek. Apa susah aja di bahasa Islami sikit. Diajari Quran lho kula wae kula gedhi tak kaca kula iso teko. Wah aku di anak cilik senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mon di anak cilik ruwe pol kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji itu pray ngeluh napa? Wa amal bini mati robika apa? Wah, mau cerita sing asik-asik kan. Kaya kula nyai mulai mriki kan tadi ora tau lha kula ngono. Pede mawon damai mawon. Ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong